Kowe yo juga gampang nesu nek enek wong ngomongke kekuranganmu. Mergone kekuranganmu iki diomong, apa meneh kelebihanmu. Jadi bangga. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun. Then we must up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will. Mbak, mripatmu kuwi kok sehat ya nek dengan delok elek wong liya. Tapi napa kok mripatmu kuwi cacat nek dengan delok aibmu dhewe. Ayo tak terke ning dokter mata, Mbak. Matamu ben ra cacat delok kowe. Sego pecel lawe tempe. Duit ra nyekel. Pacar yo ra duwe. Cok.